Ora, ya, ya langsung ayo. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng tawang mangu, nganti licir srengenge. Langsung. Napa Mas? Oh iya, kok sing yo Mas. Sabar nggih. Sabar. Tak ngladeni bapake sing mau sing pesen lamis. Nah. Oh, ya, muga terus iki enek sing ngersakne ndang tu yo diaturake. Nggih. Ya lho, langsung. Janjane kowe no ngendi?
Oke, sembah nuwun Mbak Novita, kula aturi lenggah.